Foda-se, vai. Isso é, isso é. Que tem que ter. Yo. Yo. Kau tahu ni, isu isu wes gangguan berkembang biak ni, so. Nah, nak karena isu isu kau wes berkembang biak ke tadi? Lah, yang piye mumpung anak itu sekolah ya. Lah, tadi gini senangnya meli-meli wang. Lah, tak sabar yang ke, tak pengen nengko. Oh, apa tadi? Isu isu banyak bengok gini. Boya mana ke pak? Iki lo aku mana pakar masih sepopo. Walah, mesti tak celah nih. Yang, yang, sayang. Sayang, tanggo daster se. Iki lo dibeli bolomu iki lo, buat celuk yang kayak apa? Kayak lo. Dikulai bu Ditini. Eh, Yutini, piye yu? Aku mana pasar yu? Gue titip apa? Eh, iya yu. Aku titip kangkung, patang tali ya. Di Lombok saon wae. Di uyai siti wae. Wes, kuita, di duete. Eh, iya, lali aku. Ya? Apa? Duit. Duit piye ding bertake sak gepok tek. Entek to. Tanggu blonjo ki lo yang yang. Bocah ngono ndi bojo kaya telek. Ya. Dintekno kuwi. Iya iya. Kanggo seminggu. Iki ki kurang. Kurang ta yo mosok kor iki. Kangkung papat, rombo ewu, lombo elemang ewu, yae rong ewu, sebarang kita muda. Berarti bensin muda berarti yu. Rewa sebulu ewu kurang. Lah, kodu muda kabeh to yu, yu. Apa ya bener, gara-gara bensin do muda. Ya mesti tadi, saya kini kabeh yunano bensin. Dana bensin muda. Kabe ya malu muda, ya pernah padi. Ya. Nah terus piye yu, duit supply untuk apa? Nah cara tuku kangkung yang untuk loro tak yu. Bisa susuk sewu untuk reko loro. Aduh, piye re. Yowes, kita ngono wae yu, aku manut. Dino iki, mal kangkung wae ya yang. Alah, kangkung ya rapopo. Wong aku mah kangkung ambek kowe ya wis bahagia. Wis sakalmu, aku tak isin sik. Oke sayang. Bruh. Ya wis, aku tak mangkat sik yu. Selawan. Nggih yu, hati-hati yu. Halo bro. Elah, ini kok saya seneng ini. Ya. Ini lah acaranya apa ini? Apa ini gluntang-gluntung kayak pengangguran ini iki. Ngelu ya. Ngelu lah. Apa? Lapo telik le nongkrong kono kerja kono lho. Oh, alah kowe meneh. Mumet sing tenang. Ngok aku lek no mangsa. Wit mau sepi ron sing lewat kok. Eh, lah pong ngene, Bro. Angkruk ki tak bonge ben ruame. Maksudmu piye? Lah iki base campku malah bobong. Lah terus aku turun endi? Lah wis turun ning sorpring kan ya iso to. Apa turun ning nggon kali kono ning nggon pinggir-pinggirane ben koyo putri duyung. Apa? Lah kok aku piye? Lah kok putri duyung gluntungan ngono kae to. Wah, blah. Iki awakmu gak ya gedhe, putri duyung gak ya sangar iki lho. Ah, wah, blah. Lah kok ora kemabu. Ayo gak apa-apa to ya. Malah api kan. Lah. Wes oh, alah. Thank you.
kok aku kangen karo Dik Siti ya? Lagi lapo ya? Kira-kira ya? Tak telepon ah. Loh, kok ora suaranya Dik Siti? Apa kira-kira iki kancane ya? Kok ngerti ya? Pulsa aku entek. Apa iki dukun ya? Apa tak deng? Berani sih, Pak Di? Hei! Ada apa tak? Masa uget-get yang masuk-isuk. Aku ini ngendi. Gini. Kok isuk? Gulap. Ada apa? Gini loh, Pak. Aku ngeluh, Nepol. Terus? Sapi kurung payu. Aku ngeleh. Aku iya. Yalah! Ngomong gue harap nyeleh duit. Ngono ra yo penak ta. Lah, kuwi lho maksudku. Kita nyolong duit e mbok wedok iki lho. Kok iso ora ono ya. Ndik. Nah. Yo. Oke, Pak Di. Thank you. Bocah bintoy, berarti kayak dia langsung minggat. Bocah rat di toto kromo. Sih kok ngene. Wong kae meneh. Lah. Ye iki. Mesti kae penodong aku iki. Duit lagi ngutang. Piye iki carane? Aha. Aku duwe ide iki. Wah, ono mangsa iki, Mas. Yo lho. Masuk iki. Hah? Wis aku ngopi iki. Cok. Sisi pagate. Yo, kono kene wae lho, siap. Nanti tak bas. Lho, apa nama? Mbah Jamari. Lah iki pelapo, niki Mbah Jamari pelapo. Pengadol sapi. Alame wis koyo ngene iki lho. Eh, njuk duwite tak go ngopi. Aku gak duwe ya, Pas. Lah gede abus wae iki. Apus-apus wae senengane kok. Heeh, tenan. Wis, Bro. Ayo gludhe, Bro. Mesti go duit iki wong iki. Siap.
pes. Kayak ono duit, pes. Gitu lho. Kae lho, matamu swiwer. Iya, bro. Masa ini? Cok, ayo, cikok ya. Sik. Ini perlu direbus sama awal ini. Pendukungnya apa-apa? Itu duit mangemu. Kira-kira ini di Dumoloro ben adil ngono kuwi piye? Yo ora iso to, Pes. Aku 3000 kowe 2000. Moh, aku rembuk apusi. Lah kowe penak kowe 3000, aku rembuke 2000. Lah aku gede re. Iya, Blas. Kowe iki gede. Ning kan yo kudu adil to yo. Sik, iki piye yo penake yo? Ben supaya ne adil piye yo? Ngono kae iki tekan jejan. Aku kopine kowe rokoke piye? Lah kok aku pengen ngopi. Njaluk kopiku. Lah nek kowe pengen ngerokok, ya njaluk rokokmu. Ya wis, ngene wae, rasa kesuwen. Iki to langsung digowo ning gene warunge Mbak Siska sing mentul-mentul kuwi lho. Oke. Waduh, ini kan ini weh, antal dia semua weh. Titip duit ke 10.000, reti sembarang muda. Ya lu kangkung rong bentel, itu sak bentel. Kok ya bangetan mentitip duit 10.000 ke piye ta yuyu. Hah, piye kita yuyu. Mbok Tini, bar sekondi mbok. Iki lho le, kok pasar lonjo sembarang larang. Lha kowe manang di, kok menggah-menggah kaya digudak singa. Nganu mbok, iki lho, mau tuku pulsa, tak anggo telepon. Dek Siti, aku kangen. Gayamu kangen, dengi gawes kangen-kangenan. Isih durung puas, mbok. Lah piye, durung mlebu wis metu. Lah makane diombeni jamu ben perkasa. Lah jamune apa, mbok? Aku kok malah pingin iki. Iki jamune. Wah, cocok iki. Wah, rumah samu gratis, tuku tele. Murah iki 5000. Wah. Duh, duitku mung 5000. Rasido tuku pulsa iki kok. Iya le, gelem ora. Nama ya wes ben dimbe bojoku. Mbok, misale tau utang oleh ora? Ya jelas ta ya. Tapi orang ngutangi jamu. Yus, bu. Nyoh. Lah, ngono lo. Ben perkasa kowe. Yowes, aku tak balik sih. Manda masak. Oke. Sik. Lah terus, aku pengen gigi. Duitku wes entah. Duh. Asem. Me tuku pulsa kok. Malah tuku jamu. Nah terus, meh tak nggo bisa apa iki? Dek Siti kan gak nang omah.